Pak Warto, Pak Jumari, Pak Said, Pak Pesek, Pak Sujai, Pak Karno, Pak Bel, Pak Stubago, Mbak Sarkan, Pak Suyit, saking Ganesha Group kali. Yuk, kembang rawe, Joko Melarat.
aja ditinggal yo le yo. Yo ditinggal. Tes ditemok bocah cilik di gondolanan. Luwe apeno aku wae le, tak gatenane. Nek ditemok bocah cilik iku lho asake. Sore nih.